Alhamdulillah Pak Eko, malam hari ini kita bisa berhibur di Desa Bono di rumahnya Bapak Pujianto Eksan bersama dengan Ibu Martonah Benik. Niku asma tenan apa? Asma Benik iki tenan apa julukan ya? Benik niku tenan. Mondol. Benik sak piro. Pas wong biyen iki paring asma karo putrane kok ngene ya, Mas. Nggih. Cukup mek Benik. Nggih. Padahal lari Selasa ya Selasa. Rebo ya Rebo. Sak dinane Kamis ya Kamis. Terus sakmenika akeh sing buri diwane embel-embel, Pak. Pripun? Wong embel kula niku kan jenenge Agus. Buri kei Agus Londo. Agus Londo. Mergo bapake bakul telo, mboke bakul londo. Oh iya niku Agus Londo. Terus enek-enek Bambang Cina. Bambang pake bakul kuaci, mboke bakul celana. Ya iki Bambang Cina. Terus enek-enek penyanyi jenenge Tuti. Bapake bakul watu, mboke bakul jeruk. Terus niku diteluk Tuti Hapsari. kok ndak padha karo sing marang-marang. Sing pundi ta? Lidare Cina. Nek Bambang Cina, Cina pake bakul kuaci, mboke bakul celana. Jadi Cina, Cina ngarepe Ci karo ya. Agus Londo. Pake bakul telo, mboke bakul londo. Jadi Londo. Tuti penyanyi. Iku pake bakul watu, mboke bakul jeruk. Terus dadine jenenge Tuti Hapsari iki bener. Wis diomong ngomongi koke. Lah karepe sampean njaluk Tuti sapa? Lah ruwe piye? Wah sampean iki dalang kiai dalang. Oh ya iki mek manut Purwokantine utawa awal Kita ngajak Purwokanti kok kula namung menjelaskan bahwa tangga kula niku enten penyanyi jenenge Tuti ngoten kok. Hebat luar biasa Pak Eko malam hari ini. Teng dalemipun Pak Pujianto dalam rangka napa? Pak Iksan niki bersyukur mendengarsani Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kejaba pinaringan siating jiwa raga panjang yuswa lancar rezeki. Ingkang putra ya kuwi panjenenganipun Butare. Butare. Bu Sekdes. Mbak Lea Nindi LC. Loh. Oh, LC lho. Pak tulisannya Lea Nindi LC lho. Elense. Oh, Mbak Lea Nindi LNC Sekdes Bono pikantuk kalian Mas Tri Yulianto. Tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati tur meneh dina mriku dinane Selasa Legi. Selasa telu Legi 5 ateges 8 nek cara pitung Jawa niki hebat luar biasa. Kok iso, Mas? Selasa telu Legi 5 tegese 8 cara hitung-hitungan Jawa Sri Lungguh Bono loro Pati Sri Lungguh Bono tiba dono insyaallah rumah tanggane sugih Allahumma amin. Rezekine melimpah ruah Allahumma amin. Cocok Pak kalih pitunge Jawa. Nggih. Tur meneh nuwun sewu 1 pesti 2 judo 3 wahyu 4 derajat 5 bondo dunya 6 togel. Yo. Enak lho. Niku sing sumerep namung Gusti Kang Maha Kuwasa Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngoten nggih, Mas. 1 pesti mati uripe menungso gak enek sing ngeruh. Sampean sepuh, aku nom, urung karuan sing mati sampean sik. Sampean tuwa, aku nom, urung karuan sing mati aku sik. Kita nono sampean sing mati lak iki dhisik. No. Aku ora melu-melu kok iso. Ora melu-melu Satu meneh iki lho, lek Mas Yudo kok samunake sampean njombo melu-melu. Ngomong mayu sangu cangkem lho janan. Kalau masangu cangkem iki digomong iki sowane gone Pak Eksan. Sampean mun Mas tutuke kaya pincuk diangun. Sampean yo pelekne. Tutuke iki ngluncuk pun Sampean pelekne sampean. Iki wajah yang wajah sing original iki wajah kita niki Mas. Iki termasuk untu selonjor. Padha orang ngelokno promos ah. Lah masa ngene kok ora promos lho. Iki ora promos. Lah apa? Pancen raiku sing kemunduran. Lah jenenge promos pesenane Bu Benik. Oh nggih. Iki kan kon gawakno dagelan sing ndase kaya klopo. Dadi jenengane dagelan klopo. Pokok iso iki lho. Wong lho 1 pasti 2 jodoh 3 wahyu 4 derajat 5 dina ki menungso ora ngerti. Apa meneh pati uripe menungso. Lah iya pati uripe menungso ki ora nek sing ngerti. Lah iya, sing ngerti ning Gusti Allah. Lah kowe tak patekne kok. Lah lho. Lho, lan aku kon mati sik iki jenenge alancang wong cah enom kok. Kok ngono lho, Sampeyan nom to? Sik enom, Pak.
Piye contone piye? Misale ning pasamuan makan Hmm. dahar. Heh. Kuwi enek wong tuwa, kok bocah enom kuwi imbuh dhisik. Kuwi jenenge lancang. Saru. Saru. Hmm. Wong enek sing sepuh kok imbuh dhisik. Heeh. Mati ya ngono. Enek sing sepuh kok wong enom kok mati dhisik. Kuwi jenenge lancang. Kamangka wong telu iki sing paling tuwa dhewe Kak Eko. Wih, rumah saku. Bener apa ini dari Mas Yuto gitu? Jadi babakan rezeki utawa pati, nggih. rezeki jodoh pati, awake dhewe ora ngerti sing penting berusaha. Betul. Loh, ngono lho. Tur meneh jodoh tetali mangsa gedha ana kuncenana nggih to palang ana mrumpat didadunga medhot. Nek wis sinodrat dadi jodoh ya wis ora sapa-sapa. Nah. Contone kados Mas Tri Yulian kalian Mbak Lia iki pun termasuk jodoh Mbak Lia kalih Mas Mas itu Yulian. golek bojo ya kudu sing apik, Mas. Mas, sampe rapi to? Wis duwe bojo bareng kowe? Yo wis kaya Bojomu ya wong. kepek. Lho kaya nesu iki lho kaya nesu. Mas Yuto, adile sing gawe piye ngono. Lah, lah. Dadi golekne jodoh ki ora kok dibah wong elek, wong ayu, wong ganteng. Kabeh diparingi jodoh atau usaha. Lek cara kasarane ngoten iku lho. Kok Kok ora jodoh rupane kaya wit demu-demu. Lah nggih. Kok ora wong wedok tenan ki aku yo gumun. Kok wong wedok demen kan sampe yo duwe anak. Dia duwe no wong Bagus utawa ayu. Nih, bagus ya ayu. lho kok iso bagus ayu? Lho, Bagus mergo tanggoku ya bagus-bagus kok. Oh, berarti bojomu ki ramban. Wong kok iso. Iki nggih menungso lumrah lho, Pak. Kados kula kabeh panjenengan ya iso tata jalma, ya duwe rasa, ya duwe pikir. Mulane niki menungso nggih gadah bojo, nggih bojo. Padahal pripun sampeyan? asmane sampean sapa asmane? Mondol. Mondol tegese. Tekse mondol iku 5 karo ndol. Oh iya. Akhirnya mondol. 5. Heeh. Mo ki 5. Iya ya artine lho. Artine mondol ki 5 karo ndol. Iya. Artine 5, 5 ki 5, ndol ki 1. Oh iya. artine 5. Tegese Tegese ki wong urip ning alam donya ki aja lali 5 wektu. wah edan bocah gundul rupane kaya kentongan lho kaya. 5 waktu ya mawon, Mas. Apa wae? Salat 5 wektu, Pak. Oh iya. Isak, maghrib, luhur, asar, duhur, isak lan subuh. 5 wektu aja nganti lali. Aja nganti lali, aja ditinggalne. Bandol mau Siji, artinya Gusti Allah ya mung siji sing kudu disembah. Wah, wah iki lho Dadi Pak. modal iki 5 kali iya iya. Wah, sombong iki lho. Balik meneh ning gone kemanten ngeten iki Pak Eko. Nggih. Kula lan panjenengan sowan wonten mriki mung siji sing diajak namung derek memuji wonten ngersanipun Gusti. Mugi-mugi anggenipun mangun samadyaning bebrayan agung Mbak Lia kalian Mas Julian satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah Allahumma. Amin. Pikantuk momongan putra sing saleh, putri sing salehah, bisa migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma. Amin. Iki lho penting awake dhewe iki tutur-tutur kemanten. Wong iki kadang-kadang nuwun sewu lho Pak Eko. Pripun? Akeh sing ngandhake rumah tangga sakinah mawaddah lan warahmah, tapi ora ngerti sakinah mawaddah warahmah iki piye ora ngerti. Kowe ya ora paham, sampeyan ya ora paham Pak Eko. Belas boten boten ngerti, Mas. Sakinah mawaddah warahmah. Nek kalih kula mboten enten sak mentene. Lho. Saya tahu, mulai iki perlu bukti Pak Mondol. Kang Mondol. Artine piye? Nah, yo dibuktikan. Sakinah mawaddah warahmah. Wong iso gampang ngucapke tapi ora ngerti artine. Sakinah, wong omah-omah iki kudu sakinah, sae kudu genah. Sakinah, sae Sae kudu genah. Artinya apa wong omah-omah iki kudu duwe tanggung jawab golek rezeki Pak Eko. Wong lanang iki kudu tanggung jawab, wong lanang kok gak duwe hasil, gak duwe kaya. Aduh, malah ora diajeni sampean karo bojo. ngoten nggih. Wong lanang kok gak duwe penghasilan, gak duwe kaya. Gak kajen Pak Eko. Sesasi, rong sasi, telung sasi jek cinta. Genepe petang sasi. Awakmu iki lho. Aku ya. Itu sampean Aku ngomongi sampean kuwi yo iso. Ben ra Terus Sing nomor loro mawaddah. sakinah mawaddah. Mawaddah ki wong omah-omah lambarana kanthi ngibadah. Rungono Pak Eko. Nggih. Pak Eko, Nggih, rungono. siap. Omah-omah lambarane Ngibadah. Sampeyan karo omah-omah. Bon. Lan desane omah-omah sampeyan kali bojo sampeyan pertama niate napa? Lho, yo ibadah. Rasa seneng. Rasa seneng.
cinta kali sing wedok lho. kali Bu Sri cinta Sekali. nuwun sewu Pak berarti salah beliaunya Salah. sampeyan nek omah-omah landasane cinta umure mung pirang tahun Pak bondo donya bakale lunga derajat pangkat bakale minggat rupa bagus bakale hangus rupa ayu bakale melayu nek sampeyan mangan cinta kumaha Pak Eko Lah saiki lek ngawang wedok calon bojone nek ndak dilandari cinta dhisik terus piye? ibadah Pak Eko pripun sampeyan niku wong nek nikah ninambaran dengan ibadah kuwi setiap detik setiap waktu kuwi dicatet minangka pahala waduh Pak Eko gak paham sampeyan Lah aku lek karo bojomu sing ono apa ya? Lho, Ibadah nang ngene. umpamane niki dadi Mbak Lea kula dadi Mas Julian Oh. kok niki Mbak Lea iki kok pengen Mbak Lea ini ngene iki. Umpamane langsung kok padane iki Mbak Lea pas kemoterapi dadi dasi ngene iki wong umpamane niki dadi Mbak Lea dadi Mas Julian Ah. kula Mbak Lea kok arep budal ning balai desa karena tugas sebagai sekretaris desa. Kok salaman karo sing lanang. Pelak tangane diambung. Nah, Padha karo ngambung hajar asfal. Dungal Pak. Ngambung apa Pak Eko? hajar aswat. Hajar niku watu, aswat niku ireng. Nek bojone sampean kulite ireng niku aswate kata Pak Eko. Ini. Sahabat to. Sahabat lho sampean. Niku linambaran dengan ibadah. Nggih. Sing nomor loro, warohmah. Wong loro kudu sak omah. Tegese harus mandiri kudu duweni omah dhewe. Aja nunut gone wong tuwa, aja nunut gone maratuwa. Maratuwae dinunuti sesasi gak apa-apa, rong sasi gak apa-apa. Bener 3 tahun, mantuku matane picek. Yo. Awake harus mandiri. Mandiri lho Pak. Kok mandut aku. Lah aku minta kowe. Seto, Mas Yudo muni sakmono kae, kudu berdikari, kudu omah-omah. Lah Mas Yudo mau lho. Kowe ide dhewe ora ngerti omahe mondol. Oh, sampean karo omah kula. Nek kalih omahe sampean tebih, Pak. Lho. Itu harus sampean Tebih wong boyolaku karo ngami kok. ora do Jare omahe madrong-madrong. Omahe madrong ngarep ngarep kaca. Guri kaca. Samping tengen kaca. Samping kiwa kaca. Dhuwur kaca. Ngisor kaca. Iki omah apa lodong kok iso Tak butuh lodong. omahe persis kados akuarium. Nek aku wis dlentrehno bab pernikahan sakmonake, sekarang ganti kamu mendoakan untuk kemanten. Ya. Ojo nganti kalah. Yo. Doane kaya awakmu. Iya. No. Bahasa Arab. Iya nek iso. Donga Kanggo kemanten. doa buat temanten berdua. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Pasang. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Mas tak setrum cangkemmu lho. Iki gak iso ngisi-ngisini wong iki lho. Basa Arab bono kok gedunge para alim ulama, gedunge para santri kiai kok iso mbok pameri trimo amur. Iki adalah ndonga mau lho piye? Rungokno to rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Loh, wong gendeng, wong koclok, kuwi donga turu. Wong gendeng, wong koclok, manten nek kadang turu kapan metenge. Iki lho wong kok iso. Ora kok kapan metenge. Yo nek jenenge rumah tangga dihiasi dengan ibadah, dengan cinta kasih, akhirnya kan dadi meteng. Tapi yo kudu duwe tanggung jawab nyatane kados kula. Nggih. Rumah tangga bahagia. Alhamdulillah. Karena apa? Saya tanggung jawab di samping saya seorang seniman, saya juga wirausaha, Pak. Nggih. Elek-elek ngeten iki kula teng omah niku buka refleksi pijet, Pak. Teng omah kula gedhe tak tulisi panti pijat Moro Jengak. Apa kuwi? Lho. Pripun sampean mesti mriko ampun gone Pak Bandi Buretan. Nggih kula ngawon. Waduh. Nek pengen ngagengaken konoan.
yen kula saged. Apa usahamu mau? Lah aku malah pengen ini. Kanthi pijat mara jenengan refleksi pijat segala macam penyakit. Wong penyakit apa goleng nggonku mesti mari wong tukang pijat handal pasti kuwi. Misale Apa? tukang ngendange tangane kesleo. Sing tengen apa sing kiwa? Sing tengen. Langsung tangan tengen dandak bae kok. Nggih. Dipijeti nil diplurut brut langsung didilat. Mergo dilatane mengandung rajah kala cakra. Misale Para manuk. wong bal-balan Terus sikile kesleo. sing tengen apa sing kiwa? Sing tengen. Sikil tengen pijet nil plurut brut langsung didilat. Mari seketika mergo dilatanku mengandung rajah kala cakra. Semua penyakit ya. Penyakit. Semua penyakit. Iya. Kanyangan. Nek loro hernia. Lara apa mas? Lara Loro apa? hernia. Nek tangan tengen ya langsung dipijet nil urut langsung didilat bet hari rumah sikil ya nil urut didilat bet hari Hernia. Nah, iki nek penyakit hernia. sama tangannya ya mas ya nil urut langsung didilat bet ngono sikil ya nil urut didilat bet ngono Kok dari juga hernia? tangannya ya mas ya ya nuwun sewu kalau nek hernia urung belajar urung tekan kono pelajaran Ono lah sombong. lah nek kowe iso benerne aku iso nyalahke iso benerne ta mas Nek perkara penyakit hernia takono aku lho. kok ketoke kok iso Nah, kok kowe enak lho sing kalau hernia piye, Gar? Nah, dan dipirengke kabeh masyarakat utamane sing lumantar YouTube mergo penyakit hernia iki penyakit sing berat nek enek wong lara hernia wong loro hernia cukup esuk nggodhog banyu sampai umup kae. ya Nek terus nek enek uyah grasak, tambahi uyah grasak sak gegem. Yuk. Terus tambah esuk di oser-oserne. jelas-jelasne Awan oser-oserne. Sore oser-oserne. pirang sasi mas Ya bener rong sasi, Mas. waras mesti Ya ora. banyak apa Dadi ndok asin. kowe iki dirungokno tenang iso malah kaya ngono Tidak kuat nyontoni kaya Pak Iksan sukses iki mergo panjenengane kuwati rakat lagi ngoten lho Lah piye ini lugu banget, Pak. kiyaine lugu Cara di sana tali kletuk ngono. tani kretuk tani utun wonge brengose sakmu enten kulite ireng Ah iya. iku Pak Iksan tapi tirakate gede Pak sampe jagong kalih kulon Senin Kemis ora ditinggalke ngerawat ora ditinggalke mutih ora ditinggalke nek Kyai hebat apa enak Kabeh tirakat Aku belajar. yo padha yo tukang poso aku. posone Senin Kemis lho Pak Iksan Mas aku yo Senin Kemis. nek Senin Ngenen nek Kemis ngemis. Ngemis. bahasa Senin Kemis lho Lah iya. nek Senin Ngenen nek Kemis ngemis. ora sira kowe ibu dina Ora mesti kadang yo entuk 150, kadang itu 500. sing dikarepne iki ora Senin Kemis ngono iki poso ngono lho kadang ya poso ngrawak sing dipangan bangsane ijo-ijonan Wah, aku iya. bayem Tanggung. apa nek Kampanan. Tentara. apik nek helme dan rame ben bedil dasmu iki kanca ya ora ijo kabeh Sare-sare waton niku leh, Mas. nggih tembung rembug tanpa guna nek kalih mondol mboten wonten paedahe ora ana enteke Nggih. kalau disiapi presiden sing sakmene bane Iya. nggih Pak Kusumawardhani Musuh menghargani. kok meh kleru Siap yang disamotake. nggih Tembange Mbak Puri. Ya, Gal. Kowe eto
Mas. Serta Burirana saking Ponorogo. Nggih. Padha kalian mantan putri nek mantan putri kan sekdes. Lah iki sing kakung. Sing kakung jagad. Tarik, mana iki lak burik. Nggih. Tarik wonten maksud Mbak Puri sehat nggih? Alhamdulillah sehat Mas Yudo. Seger waras, Waras. dereng ngantuk, Alhamdulillah dereng. semangat nggih. Semangat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Iki karo bapak gesit. Nah, Mama Gus. Oh, bapake sapa iki? Bapak Cakta. Oh iya, Nek bapak. ketemu karo Mbak Puri niki perasaanmu lho piye lho Mas Mondo? Piye sampai Oh, perasaanku jan iso. Napa? Ngono iki nyapa? Ketemu karo Mbak Puri kan paling tidak ada ungkapan-ungkapan kata piye mutiara supaya Mbak Puri ini luluh atine nyawang karo Pak Suryanmu. Ben aku Nah, nyawang karo Pak Suryanmu sing kaya ndok asin ngono kan Kok lokasi. bisa dirayu coba. Mbak Puri, Iya, Mas Mondor. kamu punya uang 2000 enggak? 2000? Buat apa kok 2000? Buat parkir hatiku ke hatimu. Iso. Iya, kaki mana. Parkir kan cukup 2000. Sing Nana. sing Nah, Mbak Puri, Iya, Mas Mondor. kamu punya rumah enggak? Punya rumah ya punya toh. Kamu punya rumah, aku punya tangga. Ah, Bagaimana terus? kalau kita berumah tangga? Iso. Ya kebejan kowe kebejan. Mbak Puri musibah. Kok jejer karo kowe modele kaya Iya, kembang. nek jejer ngene piye? Mas Malah Mondor? kayak persis kembang dirembeti uler. Ora. Tetapi ibaratnya kaya dewa sing ijo wantah. Mbak Puri ibaratnya kaya komorate, Mas Mondol kaya Kaya? komodo. Kumo Joyo. Oh iya. Masane rata-rata yo. Nah, ketemu dengan Mbak Puri mungkin ada permintaan lagu biar Mas Mondol menyelesaikan secara jantan dan betina. Iki mau kudutane Pak Sur. Oh, Pak Sur. Tegal gue. Ngersake Lestari, Bu. Oh, Lestari. Sari. Lestari iki dhewe, Bu. Dewe Dewe, iki. no. Mas Mondor lek sen baturi nyanyi yo kene. Kali yo Saged. Terus nganggo. ini dipun bawani nek Sari. Iya. Saged. Iya. Gak apa-apa. Belok. Bawani belok, Pak. Bawani ya, Mas, ya. Nano neno. Nano neno. Nano neno. Jadi Iya, kalau cakepane. Cakepan ngono, bocah. Untung kaya opo sliramu ra krasa. ya krasa ini. Sing dirayu, kalau Tenang Arep dirayu kae lho, jangan mangan aja kesusu. Janji. Iya kan, Mas? Tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Iki tenan jan. Wah, iki tembel bareng. Kok Jawa lah. Jelas iku gesit buradin. sok gesit. Ya ada udah duit rambut lagi. Ya apik lho. Ade gesit kaya iki malah ya apik. Api. Lagi Iki Kang Mas. sak dino aku mung lam-lamen karo sliramu ya. Iki tenan jan. Restu Kang Mas. Yayi. Inggih. Umpamane bengi iki aku ora ketemu sliramu dadi kangen ning atiku ya. Iki tenan jan. Tenang kok iso. Ninggal tondo tresno. Tresno ngantek binget. Ya. Sak tenane aku setya ngenteni. Sampean sing gawe jangkute Mbak Puri. Mas Mondor. Iya Mbak Puri. Sampai begini kok bagus banget toh Mas Mondor. Iki lho Mas. Bagi iki sampean ketok Mas Suryamu ketok sumunar Mas Mondor. Iya. Neng, dijawab neng. Nah no. Sampean jen manis lho Mas Mondor. Modele desa. Wah. Enak sing ngene kok. Apa ngene to? Ora. Kok ngene kok pisan kah? Wis Mas Mondor. Ya. Suwung jroning uripku. Suarane kok enak era wong. Raine sing elek. Ana pengen
apik ya dicet. Warna-warni ben koyo pelangi. Wong sing tak tresnani Cidra Siramu aja nganti cidring janji masih garwamu rupane kaya ngene lho Mbak Puri. Insyaallah. Tresnanono sak kukuting jaman. Aja mati-pati mbok kubur salamun ta urung mati ya. mosok sing tapi pendem. Ya. Rasa kangen tak empet jroning doku. Mesti cangkem obat ya itu. Muga bisa dadi tombo Asik. tombo rasa kangen muga bisa dadi tombo tombo rasa kangen tak beli iki kok. Tapi kan kemarin terus. Ayo, terus hari terus ada. Tapi kan mau napal Pak saniki. Mau napal. Alhamdulillah mau napal. Sang Dewi katon lam-lami hamba berwani semi. Cek kok, apa? Ada apa nih? Ya, apa Ada apa di tempatnya terus ini gandrung karo puri no. sang Dewi katon lam-lami ngono kowe kan. Sang Dewi katon lam-lami hamba berwani semi. Terakhir itu kan kasetnya ada bulet Pak. Tukune ya marai anu. Kaset traktoran. Yo, terakhir Mas. Pak Budi. Yo, Pak Budi mau Mas Mansur ya. Oke. Urusannya ya Mansur. Yo. Kasur. Kalau boleh, monggo, datang sini. Katon lam-lami hamba berwani semi.
Ini kalau gandengnya siji-siji mas. Siap. Jadi ben ketok segera. Oke. Ranger gandengannya Mas Mondol. Mondol. Ya, Mary Tobrut gandengannya Mas Yudo. Mas Mary Tobrut potongan MBG. Oh ini. Montok. Terus. Berisi. Ya. Terus. Kotak. Weh. Sok MBG. Nah, bojomu ini model apa kan weh? Aku apa mas? Ini model kutilang darat. Apa weh? Kurus tinggi langsing. Kurus. Oh, sokor weh. Sokor bingung weh. Kecil. Ngomong lancar ini. Heh, banget ngono iki. Kurus, tinggi, dada rata. Ora kata-kata lho apa ini kutho lho. Kok yo opo nang ku malah. Stop. Pak Dun stop. Pak. Mbok terus nek napa-napa mboten sakit iku. Saiki pengen jeda Pentatonis dan diatonis menyatu menjadi satu. Iya. Kita jangan sampai kalah, seniman boleh senang tapi jangan sampai ketinggalan zaman. Pentatonis dan diatonis sebelah sana itu adalah musik. Paham dengan musik? Paham. Iki jenenge apa? Piano. Iya. Sing nyekel jenenge Parino. sing gitar, Sing nyekel gitar to. ya sing ngebas, Basuki. ya sing drum. dramaji Kalau ini namanya gamelan Mas Montor. Gamelan. Gamelan atau karawitan karena ini sudah masuk dalam culture heritage, warisan budaya yang diakui oleh dunia. Iya. Melenuk-melenuk ini jenenge apa? Bonang. Ya iso muni, Bisa muni. ambre muni, Ditutuk. suarane. Nolope. ya Nah, bikin dulu pe Iya. nek sing kae jenenge apa Mas iki? Ya. Saron karo bung. Oh, ya iso muni, Bisa muni. ambre muni, Ditutuk. suarane. Ting tang ting tang ting tang. Melenuk gede kan Mas? Kae kempul. Ya iso muni, Bisa muni. ambre muni, Ditutuk. suarane. Guk. Lah iki apa Mas? Iki sinden. Ya iso muni, Bisa muni. ambre muni, Ditutuk. suarane. Aku. Aku wes piye gitu lho Mas aku. iya Iya. Ini ada Mbak Rachel, ada Mbak Mary. Halo. karakternya beda-beda loh Karakternya beda kalau Mbak Mary karakternya. Mary ini los nih Ini gowalan. Piye? Polanya mesti akeh iki telung sasi ganti kasur ping 4. gagal saiki tembangnya gadis manis Sumatera Kok ganti Sumatera toh saiki? Oh pindah Sumatera kok pindah Sumatera. Pindah ke Sumatera kalau nggak salah transmigrasi. Kok ganti judul aja kok ini. karakternya saiki Karakternya yang mana dulu? Rachel. Mandor nih Mas Mandor Mas karakternya nyanyi gadis manis saya mantan nih Aku. iya dong Ya kok nek. PP apa yang sungguh Aku nanti karakternya Mary karaktermu dulu. Serem ah. Ya. Ya, awas lo ya. Ya. Awas lo. Ya. Lo keblok. Ora. Ya mas. PP apa yang sungguh mengesan. Ini suwe derekne kiai, suwe teng pondok. Paling tidak kula iki nek kalih ngeten-ngeten iki mboten patek, Pak. Rem kula pun cakrat. Kecuali nek pas kampas entek ya, Bu. Kawan kita ya, Mbak. Dol aku tak kiai. Ini apa ta? Lah dene pisan sikil kram.
Sing malah Dadah, jadi ya. Om Mandel. Oh. Indah kowe beli. Kuat apa ora? Aja kemburi dak kuat. Kurang banter loh Messi. Oh, Berat banget jadi. aja kemburi. Cepat. Awas lu yo ciro cinta itu. Ya Allah. Ya. Ayo Mes. Ayo. Orang Mes. Pempe apa yang sungguh mempesona. Asal murah kumat Mas. Iku dadi ilmiah ora. Ora masalah. Oh, nak kuwi lho, nak kuwi. Aman ya? Ya, terus Mas. Ya, tak goyang ya. Oke. Terus. Yes.
Langsung 3 mas. Bareng-bareng. Langsung 3. Iya, aku ingin Mbak Presiden. Sila. Sila sing putih Ya, iki. terus Anggun Oh, aku. sama Mia Aprilia. Mia Aprilia. Iya. Dan apa ya kena ini? Ana bawa apa? Sebutan apa Mas Budi? Aku jalanan pundutan Mas. Apa Pak Eko? Puspitonolo. Wah, ngomong ini ada bidadari Kusumawardhani sing hebat luar biasa. Iya. Wah, gak bisa diukir dengan kata-kata. Kalau lagu ini ora bakal cukup lautan mangsi, ngukir indah ayumu kaya widodari. Mungkin iso entek ewonan lagu. Pripun Pak? Iya. Niki Sila. Sing seneng Niko Anggun. Anggun. Nah, Anggun Anggun Sila. Anggun ini sesuai dengan wajahnya ya Anggun. Nggih, terima kasih. Ya, Anggun. Kayak Mia Aprilia. Anak itu lah dia. Nah, coba dong, Mia. Oh, ini rada ganas sih bojone ra melok rada. Ora. Bangga halus. Rada los. Napa Pak niki, Pak? Pusponolo. Walah. Puspitanolo. Nolo niku ati, kembange ati. Puspitanolo. Iya. Tapi Mas. Ayo, Monggo. Ya.
kebaikan, guyonan, berbeli wonten kapatan nyuwun ageng samudra pangsana. Monggo sing bakal jenengan matur napa kagem Pak Iksan. Ingkang baku namung saged derek jurung pandonga saeka mugi panjenenganipun mekaten kekalih sedherek mangun samadane bebrayan agung saestu pinaringan berkah ayuning Gusti dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Monggo. Mugi-mugi temanten kalih pikantuk wahyu jodoh sakinah mawaddah warahmah. Mugi enggalo pikantuk golek kentono ingkang saged tata jalma awi putra. Pilih putra dados putra ingkang saleh. Pilih putri dados putri ingkang salehah. Kejagaan kau berlangkarakan perseginipun. Pinaringan Gusti sehat lahir batin. Insyaallah kapan-kapan panggilannya hasilnya.